Dino. Lah iso tenan soalnya aku ning Hongkong aku ngejak sampean. Oke, siap aku. Gue ganti koper iso iki. Ora masalah penting teko Hongkong. Oke, Mas. Musik. Deng deng. Ayo, Mas. Dung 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 dung. Lagi. Hai hong ambo ta le dong. Hai hong ambo ta le dong. Quay. Hai hong ambo ta le dong. Le dong apa? Ayo. Aku ngerti iki. Ya betul, Pak. Judulnya jenenge letong sapi. Lah serindile urung. Ono barang. Aja ngono. Komet iki mari elok nikah iki. Tenanan kene iki serius kok. Lah ya aku ya serius sing rungono masa teko teletong sapi barang. Wonten mamundritan. Apa? Apa? Apa penae? Lah iki mau ninggak katresnan saka Pandargo. Pokoknya sampean kudu iso jaga diri. Nggih. Oh iya. Sekolah ditutupno, Amin. muga-muga tambah moncer Amin. sampean karire. Amin. Aja kesusu nikah. Iya. Kok mau golek pasangan-pasangan sing becik, sing ganteng, sing bagus contohnya kaya aku ngene iki apik nggih. Tawa. Terus lek pomo aku rabe sampean terus aku sampean pakani apa? Ora usah pakani Sampean kira-kira. melu mangan wae angel. Hah? Wis to tenang ku sing sampean golek duit aku sing nunggone nang omah. Ya, gua anggap ngepet. Oke kira-kira gelem wae. Nduk Ken. Salam. Dalu niki nggih dilegahi Gusti Pangeran Haryo Benowo. Nggih, Mbah sedeng nuwun, dalu. kawuhipun. Bapak, Saking Pak D. Oh, Mbah. Pak Bu. Iya. Nah, Ninggal katresnan nggih, Pak. ninggal katresnan. Ayo. Ora kita sak biar dibawani apa ngono, Nduk, kan. Nah, gen ketok suaramu ketika kamu bernyanyi dengan musik, bernyanyi dengan gamelan dan bowo bisa dibedake. Oh, nggih niku. Dek, Niken Salindri niku nampun bawa auranya keluar, Pak. Oh iya. Pak Suryane cemlorot. Saya subur anak wedok iki jan. Atine seneng wis mulya, iso mulyakne wong tuwa, iso nyenengke wong akeh. Luar biasa. Pokoknya juara kan iki Juara, wis luar biasa. Jaga kesehatane. Ndak kaya ngapa senenge wong tuane ya. Ndak aku wis seneng kok ndak. Pomo kowe men duwe anak kaya Niken ngono piye? Waduh ya. Iya, sak meneh gedene. Ya, gak betah. Aduh. Dek Niken, makin sehat pokoknya gede. Niki luar biasa. Nggih. Anto. Nggih. Menika wah kula niki wonten kabar. Ngopo? Nggih saking komen-komen teng YouTube niku. Kenapa? Di TikTok juga banyak komen. TikTok kakak. Oh iya. Kenapa? Mbak Niken tolong toh, niku duet sama Mas Ardi. Ih, apaan sih? Jangan gitu dong. Enggak ini kemauan netizen bukan aku. Jangan gitu. Oh, Dek Niken. Nanti aku amandel, jangan. Ya, jangan gitu. Saya setuju. Pi, keinginannya netizen apa keinginanmu? Netizen deh. Apa keinginannya Pak Kangkong? Netizen sumpah wani komen entek enake lho. Aku kapan to tau enak kok pokoknya. Ini lho kemauan niki saestu. Kemana niki? Kemauan netizen. Kowe mau cepet blangkonmu Tapi karepmu no, apa? tapi no, anu Mas Ardino isinan. Iya. Kok nek campur awake dhewe gak ngresin. Engko warauno. Heeh. Aku kok tak gayane engko meneng kok sok jual Ngono. mahal Sampe Madep Rono ya. Engko Tak celuke Mas Ardi ya. Madep Rono engko surprise. Madep Rono. aku soalnya nek nek duet karo iki mbek iki koyo wis waleh ngono lho. Kukune dawa e. Anu pas no moto to kan. Wis tulek kena Wis to. Ndak Pak. Wis. Ora iso ndelok kok aku. Ndak apa-apa Dik Niken. Ini permintaan netizen harus dipenuhi. Langsung sampean ke sana dulu tak panggil. Ya ora Kan no. sik permintaane netizen untuk permintaane Bapak. Bapak, Pak Suwadi. Heeh, Pak Suwadi. Bapak sebagai netizen. Komen lho Pak. Itu lho Kok sampean. aku gayane ndelik ya. Celana to. Yuk kita sambut. Ini dia duet maut antara Dik Niken dan juga Mas Ardi. Silakan Mas Ardi masuk. Yuk. Selamat malam Mas Ardi. Selamat malam. Wah, gimana kabarnya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sudah siap minta? Tadi sore kan sudah mendem di belakang Apa mulut. iki Ardi kok ngajak
Oh, tak Ayo spot musik, ayo Mas. Ayo gaya apa? Oke, Mas Hari. Mas Ardi, ini loh Di. Mas Ardi, permintaan netizen, ayo. Hei, hei. Kita sambut dengan budaya bangsa. Kula nek ngertos. Ngapa? Canom-nom ngeten-ngeten iki, Pak. Ngapa? Terus terangi jiwa mudaku meronta-ronta. Ndak ngapa. Sajake kula ki kepengin kaya biyen-biyen pas aku tau duwe pacar ngeten-ngeten iki. Ya Allah. Iya. Weh, kau kembari. Kembar ya? Kakak, kakak. Oh, kakak iki. Kakak tua. Iki Mas Adi. Pengen melok gak aku dolinan wayang ki lho. Woi, iki dolan opo iki? Wayang ki. Wayang ning ngono. Hah? Kok kaya tau ngerti tau. Pak iki jenenge apa, Pak? Kuwi kiai sing gol modot. Hah. Woi, aja keweri Dik, aja Dik. Delak nek kan salah tingkah kan. Oh tidak dua teman pojokan kaya belek. Belek. Delek karo moto. Tak omongi. Lah kan aku gayane jual mahal. Iya ya, kene lho yuk. Sampeyan malu-malu lah cara ngono ya Dik ya. Heeh. Malu-malu tapi mau. Malu-malu. Ditakoki to Mas Ardine piye iki kajiane? Jadi sudah siap ya. Sampun. Ini Jane kan malu-malu kucing. Aku malu-malu asu. Lho, kok aso malu-malune wong cah elak kok. Tetep maju Mas, tetep maju. Aku takut. Ini kan. Mas, Sing tegas Mas. Enggak apa-apa, sama kakak gak usah takut. aku gak tau loh duit karo wong ganteng bareng. Duh, iki mulane iki kesempatan kanggo kene, ngono lho. Ya, Bra. Yuk, serang cuk, kelemak. Wah, aku tak anu apa piye? Pancen bocah ngono kuwi, Met. Dadi kok kelemak-kelemek ora duwe kekendelan, ora duwe kewanen. Bocah meneng. Ini wis. Kersane sampean gawe di ibaratnya aku ki niken sih. Ya, contoh sih, contoh. Ini kan 17. Dimenang Langsung lah nek wong kok. wis kono dhewe urus dhewe. Mah, Ya piye to, Dik? kudu diwarai. Ngene lho, sampean nyedak, terus sampean gak usah omong sih, wong wedok iki kudu jual mahal. Terus. Ben sing respon wong lanang sih. Terus. Sampean kok ngene. Berarti bocahe rada rene kuwi ning sakono to. Aku pantauan. Heeh, sampean tak waring ngono. Iya, maju. Dadi respone wong lanang iki Aku aja ngono ya Mas ya. enek rasa apa ora ngono. Obah sithik, goyang sithik terus. Nah, ya. Sumuk tadi. Wah, lah iki sing modele kaya kudu digeraji garese. Kok polahe iki sing tenang ngono lho. Sing Tenang. tenang sing halus. Ayo, Mas Adi. Ngomong Mas Adi. Selamat malam Dik niki. Selamat malam. Maaf keringetmu Dik. Keringetnya. Kok kaya anak kuntil ta? Oh, ini kok Kuntilanak, malah anak kuntilanak. Ya aku diwarai ngono mau. Oh iya. Ya sing kemayu ngono lho. tak lapi keringetnya ya. Ngono eleren ngomong nyapa to. Kaya aku karo Golek ngempet kaya udun arep meledos lho wis suwi. bojoku kayak keringetan tak rempelas. Lah bojomu kusen kok merempelas. Ya mong. Alah. Hei. Aja ngisor-ngisor terus ya tak lapane. Lah iya. Kok ya perhatian. Bagaimana laman tidak jumpa? Ngono lho, Met yang ngajari. Wis suwi ora ketemu lho cah loro kuwi. Ngomong bagaimana perasaanmu? Bagaimana perasaanmu? Aku sangat bahagia sekali. Aku orangnya. Sodok sang Sampean ki aja terlalu keras to, Dik. Entek masmu kok sedot-sedote kaya ngene. Sing dituthuk, sing diculek Mas iki gak. izinkan. Suaranya ngono kuwi. Iya ngutu ngono. Izinkan. Izinkan Aku Pak, Ardi apa bar katisen loro to, Pak? Kok ngruguh ngono sae. subhanahu untukmu. Dan Subhanahu sebuah lagu lagu untukmu. untukmu. apa? Gundul-gundul pacul. Gundul-gundul pacul. Oh, rantai kreativitas. Oh, kowe penyanyi apa ngono lho? Sing romantis. Mas
Ardi jeneng Ardi kok aku Pardi kok ya? Pardi. Pardi tanggoku bakal petrol kuwi. Mas Ardi, malam hari ini aku sangat bahagia sekali bisa bertemu dengan kamu. Apakah hatimu sama denganku? Aku sama. Aku sama. Apa yang kamu lihat, apa yang kamu rasakan. Ah, sedang ini saksepuna lah, merupakan Mas, ya. salah satu yang ingin aku. Nyanyi. Kan yo koras kene lagi. Iya, podo nasi ben ya podo. Keras. Dang. Ya. Selak pengen nyanyi bareng. Anu sing sabar yo digladuk. Di? Ya.